Cerewet wis ditunggu. Iku bingung ngono lho. Masak. Kowe cukup tangan ki wis cukup. Gaya kowe mangkane ora mangkakan bedegasan. Ya ora ngono wong jarene kowe iki. Iso mijeti mbasan jaluk itu long mijeti ra niat. Aku ora tau nukokke jajan apa-apa ngono. Intine nek kowe nggarape apik ya engko mesti ana timbal balike. Wis, wis. Critani, wingi iki Pono moro nang omahku. Wong dino wingi. Dek iki curhat. Ah, bar curhat. Minggi-minggi. Apa to tadi tak ojo? Eh, ojo dibuka iki. Apa mau? Ora, pedes kok. Tutupi koyo ngono. Ah, juk piye Pono ngono, mimbi-mimbi. Nangis kok nangis ngopo kecepet resleting ngawur ora dek iki cerita bojone bojone kecepet resleting oh bojone iki saiki kerep lunga lunga ra cetho ngono kae ora lunga kerja ora kerja ora tau masake barang nek nang omah waduh ora dikai duit karo Pono paling kuwi ora masalah kuwi nek Pono ngejak kelon ngejak ulon kelon bojone iki nek wegah malah nesu-nesu opo no mambu paling bulan iki bojone iki selingkuh duwe wong lanang liya wani-wani wedok kaya ngono ya ora genah kuwi wong wedok ora kena nggo panutan wong wedok iki kudune sing setia ning omah wong karo Pono kaya tak tonton yo gajine Pono iki ora sithik jarene nek cerita karo aku wis dikeke bojone kabeh bahkan Pono ki nek lunga-lunga ki mung teko nggawa 10.000 20.000 nggo jagan tuku bensin ngono jeneng wedok malah kurang ajar kaya ngono ki malah selingkuh lha ku bener kuwi wah nek Pono mesti bergetan tenan kuwi kula lak Pono ki njuk cerita karo aku terus njaluk tulung karo aku njaluk tulung apa ayo kon ngewangi goleki selingkuhane kuwi ah wis ngono dek yo nggo warit barang sapa ne Pono mungkin saking jengkel e arep nggumbuh cok selingkuhane bojone kuwi aku dijak goleki selingkuhane kuwi wah kowe gelem kuwi sisan ngejak aku barang ora popo kuwi nek perlu goleki selingkuhane kuwi ah mending karo kowe wae mending karo aku yo aku kowe karo Pono wong telu bareng yo goleki selingkuhane kuwi mantem iki ben kuapok ngono wah ayo kepiye yo? Lho kepiye piye kok mangkat wong telu mosok wedi. Lah mosok aku melu goleki. Lah iki apa to kok bareng aku karo Pono sebagai setigas bersahabat kira yo ngono kuwi to. Mergone ngopo? Bojone kelis selingkuh karo aku. Hei. Mebu-mebu. Wah, wangmu ku yo kebiar ngene prabot bener-bener ket. Eh. Kowe ning ndi? Iki ning kene iki lho. Wah, kowe. Sik. Mampu ning ndi lho iki? Ngirit listrik, Pak. Wah, ngono kok yo ketok padak kowe iki wah jan nek peteng-peteng ngono kuwi tet. Emang iki kowe ra pedi karo setan po? Ngono kok peteng-peteng ngono kuwi rawan adanya setan. Ngene lho. Sing jenengane bangsa-bangsa makhluk halus ngono kuwi. Justru kita itu bisa mengambil teladannya. Teladan. Oh, kena nggo contoh ngono. Nih, iki yo edan meneh kowe iki. Wong bareng-bareng koyo ngono arep dijegok contoh-contoh dhisik. Iki lho. Contone ya. Nyi Roro Kidul. Ngopo Nyi Roro Kidul? Najan uripe nang laut, ya to? Ning kan sopan. Menjaga kearifan lokal. Loh, sopan piye? Lah pakaiane nganggo kebaya, nganggo jaketan serendangan. Iya, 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 iya. Sopan. Ora kaya bocah-bocah saiki yo. Wong wedok-wedok saiki nek nggon ngantek, ngene iki wis ngene. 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 Ana meneh. Apa? Sing jenengane pocong. Jane kae iki yo iso dijemuk teladane. Teladane piye? Ora neko-neko. Pakaiane yo ming polos. Untih kok. Nah, tadi orang aku kan blonjo, orang aku kan fashion. Mirip. Mirip. Ngono. Yo apa meneh? Tuyul. Tuyul. Tuyul iki ono teladane iki ono. Ora kok kowe. Tuyul kan ajan cilik-cilik ngono kae. Heeh. Ais pinter golek duit, iso golek rezeki dhewe, ngentrengke wong tuwane. Sing jenenge Jalangko. Jalangko. Heeh. Kae iki ora nyok ngrepoti wong. Lho kok iso? Datang tak diundang,
pulang tidak diantar. Usaha dhewe, apa-apa lakoni dhewe. Kuntilanak. Kuntilanak yo ana teladane. Kae iki mbok susah kaya ngopo? Tetep aja dia itu tertawa. Iya. Walaupun ra gajian bareng tetep. Si jene. Sing paling istimewa. Apa? Wujudnya gendruwo. Gendruwo? Wajuan rupanya elak. Gitu. Wawaknya raihnya wulupak. Wabunnya wah. Pengkengan-pengkengan nambunnya. Motornya wabuan gwede. Gitu. Cuangkemnya obo. Untungnya dobo-dobo. Nah. Ini dek ini sosok yang sabar. Sabar? Bukti nih. Gelem ngrungokke aku cerita nganti rampung. Maksudmu aku ora biake. Wis, bali. Sempul. Dari mana sisi kesabarannya aku? Dilihat dari mana aku? Iki buktine. Bukti. Ayo awas tenan. Ngene njaluke karo mijet-mijeti aku njaluk. Bukti nih. Lagi ngapain pak? Lagi ngapain pak? So akrab lo. Ini nonton apa pengajian. Biar rohani kita itu bersih. Nonton ceramah. Nonton ceramah istri saya. Ya. Si. Oh. Ngokel.